Prabu Puntadewa kenging nampi surasaning tulis sing mapan wonten telenging pustaka nanging setunggal kedah sesuci diri langkung miyep sesuci lair lan batosipun amasuh sarandunging hanggo supados sak mangke ketingal nir ing sekara-kara lan boten badhe kelepetan dhateng dedusan menapa kemawon mekaten Sang Kalijaga ing mangka kalih menapa paduka Gusti kula Prabu Puntadewa tasih kagaduhan wujudipun pusaka sanesipun ingkang sakmangke badhe ngrimpeti sarta anyandung dhateng tindak paduka wonten ing kasuwargan wonten Sang Kalijaga setunggal wujud songsong gilap asma Kyai Kanjeng Tunggul Naga pusaka wujud tumbak adapur pleret asma Kanjeng Kyai Karawelang pusaka awujud duwung adapur jalak sangu tumpeng asma Kanjeng Kyai Kopek menapa saged kula suwun monggo Sang Kalijaga kula aturi nampi Sang Prabu wonten sak ngajenging masjid papan panembah saking kula sak kanca anggenipun sampun ngrasuk agami ingkang pungkasan menika wonten ingkang winastan wujudipun padasan menika banyu suci ingkang kinarya amasuh sarandunging gangga supados sak mangke saged ical tabeting angkara tuwin reget ing mapan wonten ing sarandunging badan inggih kula aturi sesuci anut kapitadosanipun Sang Prabu Puntadewa sak sampunipun menika Sang Nata Prabu Puntadewa kula tengga wonten ing sapempengeripun Masjid Demak Bintara menika Sang Puntadewa ngestaken dawuh